Yaning talaga kadi langit mambang kantepas wulan nek kowe arep gendak sikara karo Dewi Banowati padha karo kowe natoni atiku bel lho munafik upama kowe tak takoni saiki nek Banowati omong tresna karo kowe nolak nolak muni yo kowe nolak ya muluse kaya ngono ya tak tolak Sobat, piye kok senengane gawe kuwatir lho. Iki kuwatir iki tak citi kabeh kok. Gumun aku ing atase wis kuwatir panjenengan tak kira nek sedo apa piye